Karya puji sesakti puji kunjuk ilahi karya puji sesakti Kondo arum ing puspita gumregah ing jiwa raga puspita ing juwita gawe tentrem aneng jiwa jamu godhong telo suwe ra ketemu pisan ning Najarejo karangan spot original. Ya. Ya.
jroning ati kangenku asap kangen mengati. Lelagon kangen sak pendeng Mbak Siska, Mbak Amel, Mas Kabung, Mas Jarot. Ya. Kangen dari karya Pak Mantos. Iya betul sekali, betul. Sang Ya. maestro campur. Menika ngaturaken sugeng dalu dumateng warga masyarakat wonten Laladan Padangan. Leres. Kalurahanipun menika nderek Banjarrejo nggih Pak. Banjarrejo kapanipun? Tanjung Sari. Tanjung Sari. Ya sak Kabupaten pendeng. Gunung Kidul. Nggih. Kok ngaturaken kula nuwun kepareng sowan saking kanca-kanca garangan Scott original. Nggih. Langkung-langkung sedaya para pamirsa sugeng dalu, sugeng amirsani saking kadang-kadang garangan Scott original. Leres Mas Kabul. Tenggani tamu undangan sisih Sireng Kidul nggih menika Pak. Nggih sugeng Oh, nggih. legas sedaya mawon, mbok menawi wonten Pak Dukuh, Nggih. Pak Lurah nggih wonten. Tokoh Pak masyarakat. RT, Pak RW sedaya jajaranipun ingkang boten saged kula sebataken setunggal mboko sawiji. Nggih. Derek Bingah, derek Mangayu Bagyo, dalu punika bersih dusun, sedaya pun paringi lancar, ayom-ayom toto titi tentrem. Amin ya robbal alamin menika saos panglipur keluarga ageng garangan Scott original. Original. Mijil Telatah Jatirejo Jatirejo. Gari Gari Wonosari Wonosari Gunung Kidul. Kidul nggih. Menika lelagon-lelagon ingkang sampun garap lumantar Kusuma Laras Percussion. Nggih. Wonten lelagon-lelagon ingkang sampun pun sampaiaken. Sumangga pun cawesaken ya Mas Nggih, Kabul. monggo. Kagem panglipur tetembangan kanca-kanca saking garangan Scott original. Original betul. Menyapa penonton luar biasa sampai ujung sana Mas Jarot. Alhamdulillah, Wow. halo Sobat Garangan, disorai yuk. Wow. Luar biasa sekali. Luar biasa. Uh. Yang ini jangan salah, jangan kalah. Disorai. Wow. Sing ngarep disorai yuk. Luar biasa. Luar tenan. biasa penonton malam hari Nggih. ini. Kompak, semangat. Kompak. Kemo yo non dangdut ning do milih ndene iki, Mas. Kemo non dangdut ning sing delok handship. Linmas. Karong Linmas karong ngene iki. Do pindah ndene iki. Nggih, Mas Kabul. Ya. Lelagon-lelagon pun aturaken lumantar Kusuma Laras Percussion. Percussion. Derek dari teman-teman tembang yang sudah digarap sumangga. Monggo, Mas, teman-teman dari Kusuma. Ayo. Iki angger bagian mendem sak pending ya. Angger bagian. Aku gur mendem gadung, Ben. Cek, Lapa muda. cek. Cek. Piye to Le? Ana apa? Nah, kuwi karo mbok Indembi kuwi kono. Cek.
aku njaluk dikawinke karo sapa Ya sing bandreng tak penting. bandreng sing penting ana jempole sing penting ana jempole sikat yo Garangan sekali Cina. oh ini yo diamel Pak Wasito Sugeng Rawuh matur subanun WHS audio terima kasih simbok Piye? weteng kuluwe Mengko madang. ana ketan aku tukokno alah simbok aku wis gedhe kae lho ana bawah coba takokno Dole ketane apa? mosok to ora ngerti kok Dicampuri. iya lho Apa parut? ayo cocok mbok ayo Dole. terus heeh Rapine gambar. lah kok iso lho Paling penting duwe gawean. aduh simbok aku iki kok wis mendem wedoan aduh simbok ora bisa turu awan bengi pengen ketemu Ora gampang Apa iya? berbojoan. Kudu bisa kare-kare segampangan. Yen menuruti maumu, apa aku Terus. Mengkono mbok aku tak nyambut gawe aku lek duit kanggo nikahan dongane ya mbok wah cocok iya iya luar biasa padangan matur nuwun Sibok weteng kuluwe ana terong aku tukokno alah simbok
aku wis gede ana rondo aku takokno Dole-dole. iya terus Datane abang. terus mari ngono ya apa Dicampuri. ya apa lho Kelapa arutan. judune kok ya Dole-dole. Rapine gampang. ngawur Paling penting duwe daan. aduh simbol kawin aku iki kok wis metem wedokan aku simbol ora bisa turu awan bengi pengen ketemu Ora gampang kok berdoaan. Kudu bisa menegak segampang. Yen nuruti ya nampak kono kok aku tak nyambut gawe duwe kakangku nikahan pangestune ya kok Mbak Amel satu lagu panggembedoan sampun Sampun, Ya, Mbak Amel Pripun Mas? sound systemnya benak tenan Penak, J. WHS WHS Audio Sound ya. System. Kagungane Pak Wasito. Oh, Pak Wasito, J, Pak. Biyayene Kang ngasta topi. Oh, ngasta topi, J. Ingkang bagus niku to, Mas? Oh iya, lagu iki yo mbok wis ngono lho. Oh, nggih. Nek yo ngono wis jelas. Oh, jelas. Pasti itu ya. Pasti itu Pasti. ya. J. Mbak Mel matur sembah nuwun. Ya. Dibacotke cah monggo. Ditarik dulu. Ya, oke. Ora ngono, ora ngono. Lah pripun? Lah ora. Dodol ngono ora saiki. Ora ono. Karyane beda saiki. Pitik, ngrungokno sik. Ya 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 ya. Apa? Pitik balik mangan puli. Asik. Tarik di budi. Ayo di. Lebahke ngalor di. Budi. Lah simul di simul. Budi-but Simul. adalah cukup Aku, kuburan. Aku. Alat apane? Ayo, Gak aku. ayo jumiran engkling. Sapa aku? Indi. Iya dong. Koyo. Hei. Yo di. Hei. Oh, yo. Farid, Farid. Del kae ngono panandangane mongso marano polasane del
Suarane Budi oke iki. Oh, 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 ye oh, ya. Sembuh. Sumangga pun paringi mergi. Kasih jalan yuk. Kasih jalan. Kasih jalan. Sanake metu dicengkiwing. Bilang apa? Makassar. Yuk, yuk. Iya, iya. Pada. Ya kanca ya penjajah radio Mesane masuk nate sejo Janji kita jarangan semua Jadilah kreasi Yuk. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Yuk, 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 yuk. Yuk. Amelia Nadika. Amelia Nandika. Ayo dong Amel. Kowe kan Amel. Sumpah.
Iya. Apel ya Radika, apel ya Radika. Oh enak dulu. Iya. Tas, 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 tas. Iya. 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 Yeah. Kondur, yoi. Kondur. Diungak nanti kau nggak bayen. Hei. Iya, Bayu Anggita. Iya. Yuk. Oh,
Ayo. Weh. Halo, halo. Ing wayah esuk jagone kloro rame swarane patihku kroyo aku senenge sedulur tani kebarengan padha nandur pari
Dadi ki sekirane angel ditongseng mawon Pak kirike. Wow, Oga gua. Balik sor. Anak. Ten multazam mawon. Kelingan buri kayak. Walah.
Eh. Walah. Sayange bojone. Guangen, Mbak. Mulai. Yo, kepiye? Kaya biasane apa ora? Konde. Lah, bal ini kok biasane apa ora? Kosek piye to? Wis mari urung? Mari urung? Nah iki sik tak kosek to tak takon. Kaya biasane apa ora? Ngendang apa ora? Ngendang apa ora? Kok digarapi kok piye to? Pinter ngendang kok. Ora, indik to. Indik, ora apa-apa. Jarot sapa to? Jarot sapa? Sapa? Jarot Jenenge sapa? adalah cukup. Kenalin gue dong. Indi Anggora. Ya halo. Titit apa to le? Titit. Ya Bali ya. Andum selamat, Mbah. Ngendang dhewe apa ora? Jenggit godekmu tenan kowe. Wotak. Ya mboten, Mbah, nggih. Nyun sewu, nggih. Heeh. Lagune runtah. Heeh. Ngapa? Sing miring. Ngono ya. Risana toko terjereng kedaton kanthi iring-iringan gending prakanca garangan squad monggo. Biar Piye? Nah piye? Sapa? Sing gendang. Ipan. lah mulo ki ora Makane pernah dikendangi kendangano dhewe. Kadang-kadang dhewe. Kowe iki wis obo ora pernah ra gelem temandang. Sapa? Ya, Mulai jajal, circle kurang siji. Jajal kendangano dhewe. Kendangano dhewe nek Kendangano kurang dhewe. marem. Jajal. Kayak ora geng. Ora geng lho. Saya jajal, kendangano dhewe. Iya. Ya. Jajal, Mbak, ora no. Ora, pokoknya kowe kok, Mbak. Mbak. Ayo sampean ayo. Ayo Mbak sampean, Mbak. Ora. Pokoknya sampean, Mbak, ayo. Nah, yo ora apa-apa, ayo. Wes kayak duduk. Lega. Risana toko terjereng kedaton. Kidari sanggane banjir di manggung ketanggung Joko paloro-loro katon tata sesanti kamulyane. Kini ring gending gugur gunung. Kula nyuwun keplakipun. Ayo Bali. Ayo Bali le, Bali. Ayo budal podo sepo. Ojo nganti tinggal kutha Pangrancana. Bali le yo, Bali. Ayo kanca. Jane kepraja rene gugur gunung tanah.
bebarengan rokan sate Lilolan legowo kanggo mulyane negara siji telu maju papat diulang-ulangake mesti enggal rambuke Bolopes kotor baris Bolopes kotor baris Bolopes kotor baris Bolopes kotor baris